Long ing griya mangu-mangu Bremara remang uswamu ngambreng kadi karunaning kaswasya haning marga malahat risang gondo astratmu nuwun amit pasang kaliman tabik sinabetno ing ladunilin pating tulak manu dumawing tawang towang mangke Kisana keparang klaturi nyekitaken anggen paduka pinarak lenggah Kisana lho inggih kados sampun boten kirang sekeca anggen kula nyabian turun ngarsa paduka sinuwun inggih syukur sekedhi jemur Jaka Sandong anak kula nangger kepianggonira ingsun dawi ngupadi dalang pengruatan apa wis antuk gawe inggih Sinuwun Prabu Darma pikukuh ngaturi priksa bilih menika Bapak Kyai Dalang Kandha Buwana inggih Bapak Dalang Gandawiyana sampun kula dherekaken sowan wonten ngarsa ndika sinuwun mula daya syukur sekedhi jemurung mangke to Kyai Dalang dipun tepangaken kula namipun Prabu Darma pikukuh negari kula negaring Medang Kamulyan paduka menapa leres ingkang juluk nggih menika Kyai Dalang Kandha Buwana inggih leres pangandikanipun Sinuwun Prabu Darma pikukuh kula pun Dalang Kandha Buwana nggih dalang sejati nggih dalang Gandawiyana wingking saking Dempokan Kelurahan Sambi inggih syukur sekedhi jemurung mila panjenenganipun Kyai Dalang Kandha Buwana dipun aturi rawuh wonten ing Pedukuhan inggih menika Bledug Ler utawi dukuh ngledhok mriki keparingipun kadang kula inggih menika anak Mas Waloya anggenipun ngrawaken dhateng paduka Bapak Waloya menika putranipun namung setunggananipun Genduk Yunita Dwi Haryati menika badhe dipun ruwat mila nyuwun senjata pitung dhateng pun Bapak Kyai Dalang Kandha Buwana iki Dalang Gandawiyana dipun atur mriki dipun aturi ngruwat utawi ngicali suketanipun kang putra inggih menika Genduk inggih menika Yunita Dwi Haryati putranipun Bapak Waloya mriki monggo Bapak Waloya kula aturi matur piyambak inggih mboten langkung sekaken dawuh mangke to Bapak Dalang keparenga kula badhe nderek tepang Gladiwanu kula nami Bapak Waloya kula menika anggenipun bebayan kayan swargi semah kula menika keparingipun Gusti paring jagat namung dipun paringi putra setunggal menika anak kula wadon kula parinami nggih menika Genduk Yunita Dwi Haryati lah menika badhe kula ruwat supados paduka Bapak Kyai Dalang kula aturi ngicali mula sukertanipun anak kula wadon supados mangya teguh rayu widodо wilujeng wit sak menika dumugi sak laminipun ampun ngantos wonten setunggal menapa anggenipun badhe ngaibrayan agung saged atut runtut ngantos dumugi kaken ninen-ninen boten wonten alang setunggal menapa kayan kula inggih nyuwun pangestu tansah mangya
Teguh Rayu Wilujeng Widodo awit anggen kula momong anak putra wayah. Kayan semah kula anggen sampun kapundhut kan Gusti mugi pikantuk amargi ingkang sekedha wonten ing kasuwargan jati. Dipun papaken ingkang sekedha ayan Gusti aku inggih menawi ngaten boten langkung kula namung nderek mujing dados keparingipun Bapak Waloyo. Bapak Waloyo sunambahipun keng putra genduk Yunita Dwi Haryati ngantos dumugi saklamipun tansah manggiha Teguh Rayu Widodo wilujeng niring sambikala keparenga kula badhe miwiti anggen kula badhe murwakala inggih nek ngaten mboten angustakaken dawuh namung kula dhekaken monggo tansah sami nyuwun dhateng Gusti ingkang Maha Agung ugi musageta kasembatan mung dados panyuwun Bapak ayo tansah manggiha Widodo niring sambikala dasanipun putra inggih mboten angustakaken dawuh Kyai Dalang Kyai Kalung lunga kula wonten dawuh mara kaki Kyai kelire lan inggah gelaran wayang inggah sumpingen gamelan inggah tatanan inggih menika sampun komplit pun kaet kala asun sampun wah gongsanipun ringgit menika mboten bahan-bahan menika gongsa ringgit saking Gombang menika putra kagunganipun putranipun Bapak Ki Mujaka Raja wah sae larasipun ngelok ringgitipun nggih ringgitipun kathah ringgit lawas gemblengan Prada Mas Daya inggih yen ngono syukur dijemur monggo Parang kula badhe matur dhateng sedaya para pengrahit Wira Pradangga Klaturi ngulaken nggih menika gendhing ayak-ayakan kemawon. Wong wilahing Mangayugana Mas Kuna Masidam sekaring bawana langgeng lungguh kupaku ning bumi telapakan Sangga Buwana gedebok Ewang Nagaraja kelirku Sang Tejamaya gawangan Sang Retnabara paluntur Sang Alimengan blencongku Sang Surya Praba Sang Hyang Guru kang mriksani widodara kang gameli widodari kang nyindeni kang nonton padha katon kang tinonton ora katon amawi genamastu namasidam ing sundalang kandha buwana angadeku sering jagat ningali melok ing kahanan kalaning tanggal sepisan tanggal 14 Sukaplaksa Kresna paksa apara paksa murup tan kena ing sirep lan surem ing sundalang Jatiwasesa ya ingsun kang wenang Masesa sakaliring dur Om Awigena-mastu Namasidam Hong tabik-tabik risang tabik sun angidung kidung kusi banyak dalang ing endi nggonira lungguh radosa padha kumitir ametreng singa pragnana anggupita narawangsa gendere pinathet barang menyaring prasoda sira kakyatang ya ngadeg ning wringin sungsang amrango ampel gading tugelen karyan sanggar pangruatan ujarala pangruatan tindak luput supataning para werda kaki ngruwata sagunging Mala Sukerta ngruwata sagunging raga gelah tlutuh 73 rinuwat Brasta Sena Suha Ngewang Siwama Siwah minangka pujaku sembahku ya Sang Candu Sakti ya Sang Ali Lailah Santi Guna Ilawarna hayu-hayu palungguhku Sang Martaya pangadekku Nagaraja ing jajaku gelap ngamparing swaraku iduku isa mandi ring Satu Sakti neteraku Sang Surya Kembar cahyaku ngebeki jagat Durga Kala iring marang aku kang tak deleng padha bingleng kang ndak pandeng padha lengleng Wong Ewang Siwama Siwah Wong Ewang Kala Sawedana Durga Kala Sawedana Prabane Wasesa Sawedana tumurun mring Madyapada aur pujaning para dewa
Sang Asmara Jatha wuwusku lan pujaku singgah-singgah kala singgah suminggah lawakna lawak nisi kutara si kutari si brenggala si brenggali si bitapa si bitapi si bintaka si bintaki si durbala si durbali si rumaya si rumayi si udaya si udayi si srimaya gedhah maya si dayuda si dayudi adiyuda adiyudi riudaya riudayi jaramaya jurumaya singgah-singgah kala singgah suminggah lawak-lawakni om awi genamastu wong wilahing ana geni saka etan putih rupane geni apa karyane geni nglebur lara raga lara geng lara wigena tujuh truh traknyana budhuk edan sampar buyan minebur geni kang saka wetan wong wilahing ana geni saka kidul abang rupane geni apa karyane geni nglebur lara raga lara geng lara wigena tujuh truh traknyana budhuk edan sampar buyan linebur geni kang saka kidul ana wong wilahing ana geni saka kulon kuning rupane geni apa karyane geni nglebur raga lara geng lara wigena tujuh truh traknyana budhuk edan sampar buyan lebur ing geni kang saka kulon wong wilahing ana geni saka lor ireng rupane geni apa karyane geni nglebur lara geng lara wigena tujuh truh traknyana budhuk edan sampar buyan linebur geni kang saka lor wong wilahing ana geni saka tengah lelima rupane geni apa karyane geni nglebur raga lara geng lara wigena tujuh truh traknyana anggo kita lebur geni kang murup ana ing tengah om ai genam om bubuk marubuk padha rusak suwung sepine mamprung balaning kala wong ewang siwah mo sibah naik kosmos paripurna Kyai Jalanggenira maos mantram sakti Moro rai mangoso amung ambreng kadi karunaning kaswasa andeng marga memalat risang kondo astrat bojo inggih kepareng kula matur dhateng nyanipun Bapak Kyai Dalang Gandayana menika sampun rumaos bingarasing manah kula sampun trontong-rontong padhar penggalih kula bilih paduka sampun nuruti menapa ing dados panyuwun kula paduka sampun kelampahan ngruwat dhateng anak kula inggih menika Genduk Yunita Dihariyati tansah anak kula wadon tansah manggih Teguh Rayi Widodo Wilujeng wis sakmenika dumugi saminipun tansah manggih Rahayu Wilujeng panjang yuswanipun kayan kula inggih tansah pinaringan sehat kesarasan awet anggen kula momong dhateng anak turun kula inggih boten langkung kula namung ngaminipun dados kersanipun Bapak Kyai Nyanipun Bapak Waloyo inggih sekulus gedhe jemurung. Inggih Kyai Dalang kula nggih tansah sangat genging penuwun sampun nindakaken anggen paduka murwa kala wonten ing pedukuhan
ngledhok mriki inggih boten langkung tansah nyuwun dhateng Gusti sedaya tansah manggihi Teguh Rayi Widodo Wilujeng wis sakmenika dumugi sampun saha kula sak rombongan tansah manggihi dirga yuswa inggih boten ngestaken dawuh. Waduh Kyai Dalang kula ingkang sowan Kyai Dalang. Oh ladan. Yo bala pandom yo kumulunging sata Nata kula kampat kecrokati lerot-lerot kangyaning pradipati pola dalang Kyai Dalang kula ingkang sowan Bapak Kyai Dalang mengko dhisik sira iku jenengmu sapa ing nami kula Jakamaya dados mati. Kula saking Pedukan Medang Kait kula putranipun Ibu Randa Semawit. Rening kula menika putra tunggal mboten gadhahi kadang nyuwun pengayoman dhateng Paduka Kyai Dalang kaping kalihipun kula dipun bebujung kayapun Bathara Kala. Kula baripun badhok ing Bathara Kala. Wah Kyai Dalang kula nyuwun pengayoman kula nyuwun senjata pitung Paduka Kyai Dalang. Kyai Dalang. Yen mengkono kowe mlebu manjana jering pepanggungan kono melu nyekel tabuh nabuh sak bisamu yen Bathara Kala mening aku ingkang bakal ngayi. Boten ngestaken dawuh Kyai Dalang. Oh, nah. Mengko dhisik Kyai Dalang. Kyai Dalang lerene mulih mundalang. Lho jenengamu sapa? Aku Bathara Kala tekaku kene aku goleki beburonku. Beburonmu sapa? Ya kuwi Jakamaya dados mati kuwi bocah nandhang Sukerta merga bocah untang-anting dilarake ora ditunggal kuwi dadi panganku. Kene ora ana Jakamaya dados mati kuwi aja ngawuh. Lho lagi ndelik nyang endi ya? Mengko dhisik Kyai Dalang ana wigati apa saiki mengkene. Siji tandak rembug yen pancen kuwi dalang kang sejati, dalang waskita, dalang pinter saiki wacakno tulisan kang ana ing awakku yen kowe pancen bisa maca kowe tetep tak aku dadi sedulurku tuwa. Lan aku mbangun miturut mitu apa sak areh perintahmu. Yen kowe arep ngakon aku supaya maca tulisan kang ana ing saranduning badanmu kowe arep menehi opah apa dalang kuwi kudu ditanggap diopahi. Ya lah piye? Lan njaluk pirang reya to tak turuti pirang juta. Ayo tak tanggap wis aku ora milik dhuwit saka kowe. Wis aku trima wae ana bedamamu wae. Lho kok malah gampang timen. Dikei ra gelem mung ya opah bedama ki piye gen kaya ngopo bedamamu tak ya yen ngutampano. Bathara Kala, ana apa Kyai Dalang? Saiki kowe rada mundur ya, tak wacake tulisan kang ana ya. Wis saiki wacakno tulisan kang ana awakku iki, Kyai Dalang, aku wis tak
Opahe bedamaku tak wenehke karo kowe. Iya. Nek kowe kon maca tulisan kang ngene awakmu saiki tak wacake wiwit saka bathuk tekaning geger. Iya ya. Mul gaging awak cakno Kyai Dalang. Bathara Kala, ana wigati apa? Mangerti tulisan kang ning bathukmu. Kowe kang aran ya kuwi Purwaning dumadi. Tulisan kang ning bathukku ya kuwi Purwaning dumadi. Iya. Lah werdine piye? Para wis ngarani dumadi. Ya wis ngarani dadi wiwit kowe lair, wiwit dumadine kowe lair dadi tulisan kang ning bathukmu kuwi sejarahe jlentreh lairmu kedadian kowe dadi menungso. Lho, lah unine piye? Unine mengkene. Yukanira Bapa Akasa Ibu Bumi dupi miji tiba ing samudra. Agilang-gilang kumambang alembak-lembak rupa daging dudu daging, rupa getih dudu getih. Aran mukama salah. Agirisa Nilamaya kadya manik mustika murup mangarap-arap andhatengaken prahara. Guntur ketuk lindu gunjing prahara gung lesus tadet weliweran geter pater mubah panas. Anyatri bawana manini ewang kala rudra gesang madyaning jagat Janalaka bibit patma saking sang ewang siwah bojo amawi genamastu namasidam kuwi tegese mengkene Bathara Kala. Nalika sawang Bathara Guru nganglang jagat kalawan Bathari Uma niti lembu andini ana sak ndiring Mega Malang sak nduring samudra kidul. Katuping samirana banjur nyempilak nyampinge Bathari Uma mau sawang guru sanalika banjur nuwahi katresnan kalawan garwane ya kuwi Bathari Uma. Kepengin langen asmara, kepengin cumbana nanging Bathari Uma ora gelem nuruti karepe Bathara Guru. Nganti Bathara Guru banjur mbrojolake Ponangkama. Ponangkama tinibana telenging samudra. Dilebur karo para Jawata digaman tibani pusaka ora bisa lebur malah dadi jabang bae menungso ya kowe Bathara Kala. Oh iya. Bener yen ngono ature Kyai Dalang. Lah yen tulisan kang ana cethakku iki piye? Ya nini tulisan kang ana cethakmu mengkene. Sangkala yeka sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh aning bayu kang lara mulya dening Ewang Brama. Hyang Brama kena lara lungguh aning saranduning hangga kang lara mulya dening Hyang Siwah Bojo. Hyang Siwah Bojo kena ing lara lungguh ana napas lan swara. Hyang Siwah Bojo mulya dening Sang Hyang Tunggal tan Wustan kena ing lara. Hyang Tunggal peputra Hyang Menang peputra Hyang Nur Cahya. Hyang Nur Cahya peputra Hyang Narasa kabeh wis manunggal dadi siji lan Sang Hyang Tunggal kahanan lan tunggal rasa pangrasa jati tunggal rasa jati maya saka kersaning Hyang Maha Wisesa. Oh lah ya. Yen tulisan kang ana ing dadaku iki Kyai Dalang unine piye? Unine mangkene. Tulisan kang ana ing dadamu kang kena dinarani Rajah Kalacakra ya rajah sastra pedhati kang unine mengkene ya Maraja Jaramaya ya Maranini Ramaya ya Silapapa Lasya ya Midara Radamya ya Dayuda Dayudaya ya Sihama Mahasya ya Siaca Cayasya ya Midasa Sadumya. Kuwi tegese mengkene kang wasani telu asira kang ngrencana Marya Sakti kang nyilakani ilanga keluyanira kang gawe luwih marekana kang gawe mlarat nyugiyana kang merangi ilanga kekuatanira kang nang saya asiya sira kang marahi dosa sumingkira sira. Oh ya. Saiki tulisan kang ana gegerku iki piye? Tulisan kang ana gegermu ya kuwi aran Caraka balik kang une mengkene Ngatha Bagama. Nyaya Jada Palawa Satada Karacanaha. Lah kuwi werdine piye? Werdine mengkene Ngatha Bagama
Ngata Bakamanya Jadapala Sada Karacanaha kuwi nek diwerdekake ora bisa merga tulisane wae kuwalik. Lho, lah supaya kenek diwerdekke piye? Kudu diwalik meneh gen supaya muni ana caraka data sala padha jaya lan mangga bathanga. Lah yen mengkono werdine piye? Ana caraka ana wis ngarani caraka utusan. Dadi sipating dalem manungsa urip ana ing lumahing jagat iki pinangka dadi utusaning Gusti ingkang Maha Agung. Ana cara kaen Data Swala. Data Swala datan swala ora kena ngresula, ora kena mingkuh kudu tumindak makarya. Ya ku sak bisane dhewe padha makarya padha golek mula pametu kanggo murakapi marang keluargane kabeh tumuju marang bebener ora nalingsih marang wewatoning urip. Oh ngono ana caraka Data Swala. Banjur padha jayanya padha wis ngarani jayanya pengpengan. Wong urip ana madya padha kuwi ora kok kudu pengpengan bisa ngalahke manungsa liyane, ora kena kudu ngalahke karo liyane kok ora tegese bisa ngalahke kuwi wong urip bisa ngasana lan bisuwa ya kuwi nirep manungsa kang duweni kadang patang perkara kang aran ya kuwi alu amah supya marah mutmainah kuwi mau. Awit manungsa yen dikendhaleni sedulur alu amah amarah mutmainah lan supya kuwi mesti bakal akeh tumindak kang ora bener mergo nuruti hardane kanepson. Mula kowe ngerti sedulur abang kuwi anane mung tansah nesu, tansah cengkiling tandang mara tangan abang. Sedulur ireng anane mung demen mangan turu nguja swara seru. Sedulur kuning kang denane supyaku ya mung nuruti marang kesenengane dhewe ora gagas hasil pametune pira mung kanggo seneng-seneng. Mula bisa nuruti sedulur putih kuwi anane mung tansah tumindak temen jujur suci sabar narima rukun marang sapadha. Wah ngono. Kuwi jenenge kudu bisa ngunjara sedulur patang perkara kuwi kang dinarani padha jayanya. Iya. Lah yen monggo Bathanga monggo wis ngarani Bathanga Bathang. Moga kuwi sukma kuwi raga. Yen sukma cacakaraga mung gari Bathang. Mula paribasan yen gajah mati ninggalo gading, macan mati ninggalo ulang, yen manungsa mati ninggalo asma kang arum aja nganti mbeblengari. Oh ngono iya. Mula kuwi merdine Taraka balik Kyai Dalang. Ya nek ngono wis matur nuwun banget. Ya Kyai Dalang aku rumangsa mbok medhalake tulisan awakku kowe tetep tak aku sedulurku tuwa. Aku mbangun miturut metu apa sak repentamu. Ya kowe kudu mbok bisa wae tumindakmu sing ora bener ku aja nganti cilik ngrasani Allah gedhe mitenah mring sepadha. Lan kowe ora kena ganggu gawe marang putrane Bapak Waloya. Ya kuwi kang aran Genduk Juniati Dwi Haryati ku wis tak ruwat wis tak ilangi mula sukertane. Oh iya yen ngono aku wis ora bakal ganggu gawe kesugengane Bapak Waloya sak kukuban. Malah aku melu ngreksa melu. Ya kuwi ngayomi tansah mangya widodon ing sambikala Bapak Waloya sumambah sak putra bisa sak anak turune kabeh. Ya syukur gedhe. Kowe anu bailane apa? Kyai Dalang ana wigati apa Bathara iki mengki dawuhe Bapak Guru yen ana wong nanggap mayang delalah disane kono ana wong babaran kuwi dadi bagianku dadi panganku. Arep tak pangan mongko aku nek mangan kudu bagi disembelih dhisik. Lha aku njilih gaman utawa bedhama sing tak ngopah karo kowe arep tak nggo mbelih bayi iki ora kena. Kuwi njilih bedhama iki najan iki dhuwit wis dadi panguwasaku. Wandile mbok nggo nganiaya bae sing ora ndek dosa kok ora entuk. Wah, la piye iki? Wis entuk pan garing ngemplong ora bisa iki piye iki Dalang? Saiki tak nuweni dalan. Saiki joli-jolan wae.
Bayimu tak ijoli karo bedhomo iki, bedhomo tak balekke nyang kowe. Bayi dadi duwekku, dadi anakku angkat ento ora. Sebab kowe puluh ndiya bayan mbok panono isone nek kowe nggo bedhomo iku mbok nggo golek menungso liyane. Lah yen ngono ya ijo-ijolan yo. Bathara Kala, ana apa Kyai Dalang? Mula iling-ilingen. Yen ana dalang mayang ana ing desane mbuh desa ngendi yen ana wong babaran ku syarate kudu diwenehke karo dalang. Gen disuwuk karo dalang den diwenehi jeneng karo dalang. Kuwi wis klebesi padha karo ngelangi mula Sukertani. Oh ngono Kyai Dalang. Iya iki kula bae iki wadon tak jenengake Nyiruwati ki dadi bagianku. Oh iya. Yen ngono sakora sok lakon ganggu daya mung aku njaluk sajen olehmu Dalang Kyai Dalang. Ku arep nyuwun apa? Ya aku arep njaluk debok iki sesuk es bubar paripurna tak jaluk tak nggo lumpana Segara Kidul. Ya yen wis paripurna jaluken. Lan aku njaluk sajen tumpeng werna telu ya tumpeng robyong, tumpeng kendhit, tumpeng rajek wesi. Tumpeng robyong tegese tumpeng sing diwene jangan karo ndok kuwi tak jaluk. Lan tumpeng kendhit tumpeng sing ditutuli langes karo injet kuwi ya tak jaluk. Tumpeng rajek wesi tumpeng sing dicublesi dom kuwi ya tak jaluk. Ya yen ana jupuk yen ra ana kuwi sing gedhe pangapuram ya Kyai Dalang. Weh yen ngono aku tak mulih nyang papan sekait ya kono bae nyang papan kula. Kyai Dalang aku teko Kyai Dalang. Iki sapa? Iya ya. Yen kowe takon aku ya kowe aran kowe Bathari Durga ya Kyai Dalang, Kyai Dalang. Sowanku mrene aku arep njaluk sajen mun Dalang ya Kyai Dalang kowe Bathari Pramuni ku arep njaluk sajen apa? Aku arep njaluk sajen ya kuwi jarek werna pitu kuwi tak jaluk. Ya yen arep mbok jaluk jupuken. Nyatane iki ya wis disajeni. Yen ana kekurangane ku sing gedhe pangapuramu. Ya Kyai Dalang. Matur nuwun ya Kyai Dalang. Aku njaluk pamit aku wis maringi sajen jare werna pitu. Iya. Lan kowe tak jaluk tansah ngilangno supaya bapak sak kuban tansah mangya. Ya aku melu ndangkung tansah mangya widodone sambi kula bapak. Semrambah ingkang putur saku nuwun pamit Kyai Dalang. Bapak Kyai Dalang aku ingkang sowan sira iku sapa? Ya aku kala lumur aku sing tunggu sumur Pak Dalang aku arep njaluk sajen olehmu Dalang ku arep nyuwun apa? Aku arep nyuwun ya kuwi bangsaning iber-iberan kaya ta. Pitik sak judul lanang wedok tak jaluk, bebek sak judul lanang wedok tak jaluk. Dara sak judul lanang wedok tak jaluk, lele sak judul tak jaluk. Ya yen ana gawanen yen ana kekurangane kuwi sing gedhe pangapura. Ya matur aku nyuwun pamit Kyai Dalang. Oh, Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan Pak Dalang. Kula ingkang sowan Pak Dalang. Sira iku sapa? Kula Nyai Mong. Kula Kyai Mong Pak Dalang. Kowe arep nyuwun apa? Kula balen nyuwun jarik
Lurik ajeng niki mbok wedok niki ajeng ngemban anake niki. Nggih Pak Dalang kula nyuwun jalik lurik ajeng kula nggih ngemban anak kula. Ya yen ana jalane ora ana sing gedhe pangapuramu. Nggih Pak Dalang. Kalih kula meling nek pas wetone putrane dipun mong-mongi niku padha arung ngerteni kalih sing momong Kiai Mong Nini Mong niku mengkono inggih nek purun mong-mongi kula bancake kula riwangan wae nggih kula riwangan wae mugi lair tansah manggih wilujeng panjang yuswa minjang dados laring utami Pak Dalang. Iya yen mung tak aturake marang warga agung dukuh nggih kalih kula nyuwun piranti pawon nggih kangge masak nggih wali kendhil tampah entong irus ya yen ana jupuk yen ra ana sing gedhe pangapuramu. Pun Pak Dalang kula nyuwun. Nggih Pak Dalang kula nyuwun kula meling Pak Dalang. Piye? Nek kagungan putra tesalit ngampun sok diambung. Niku cirikan lho. Ngono. Nggih ketok niku ngambung bocah niku ngambung kali mbok wedok lho. Nek kula mboten tin kula ndak kula tempiling niku. Iya. Dadi ana bayi sih. Abang turu kok ora entuk diambung, ora entuk dilem. Ndah nggih ngoten iki. Pun Pak Dalang ngoten kula nyuwun mangke kula nyuwun Pak Dalang. Yo aku sing teko sira sapa aku Kiai Sapu Jagat kowe arep apa aku njaluk sajen ya kuwi jarik poleng tak jaluk tak nggo bebetan ya ana dipun yen ora ana sing gedhe pangapuramu iya lan aku njaluk tulung karo Kiai Sapu Jagat iki banjar pekarane Bapak Waloya tekaning desa ing Kledhok ki Saponana yen ana sengkaling karben lunga sing adoh saka karase bapak ya tak saponane kok. Pun mangke kepareng kula badhe matur nyanipun Sinu Prabu Darma Pikukuh sumrambahipun nyanipun Bapak Waloya. Rening sampun paripun anggen kula nindakaken murakala mbok bilih wonten lepat kula sak warga kula sak rombongan tansah nyuwun pangapunten sak pengker kula Bapak Waloya sekayan ingkang putra genduk Yunita Dwi Haryati ngantos dumugi tak turun-turun tansah manggih Teguh Rahayu Widodo wilujeng tansah agung rezekinipun tansah Dyagya Mulya sugengipun inggih Bapak Kyai Dalang pangestu paduka tansah kula suwun malah kula badhe nyuwun pamit Sunu Pradarma kuwi nyuwun pamit nggih ngaten mboten langkung saken Kyai Dalang pundhipun namung ndherekaken Darjo Kewala Kyai Dalang. Sapa aku Kiai Sapu Jagat kowe sapa? Aku Kiai Kala Ngadang sing tunggu latar aku njawab sajen ora minggat.
Oh!